Thank you.
warai blereng. Dasare wis panas. Nah, lho panas. Iki lho. Oh, tak kira dasare wis cantik ngono ta. Anjing aturangan milih jeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kon jadu mateng saya tamu undangan ingkang sami rawuh dalemipun Bapak Ibu ingkang kagung. Bapak Imam dalem Ibu Yayu. Iya, Pak Imam. Acarane apa nek dicari? Hitangan Dek Andika Kaisar Oktoy Mayu. Mangi lho Ni. Jenenge cah saiki yo ngene kudu wau-wau ya. Duwe beda aku karo kowe. Kowe apa nih? Masuk mau tak kon bukan mengkene lah. Aja mati ya risen aku. Paling jenenge wong biyen-biyen nek Suparti ngono ya Parti tok. Lah kuwi Dik sapa? Dik Andika. Niki sunate pun mari napa dereng nggih Bu nggih? Sampun. Sampun. Di Andika. Niko. Di Andika sing gemoy. Walah wis dadi Joko barike ngono. Wah bentuke mesti wis anyar ya. Wapik mesti. Heeh, Dik Andika selamat nggih. Heeh, dengane muga-muga dadi putra kang soleh. Amin. Migunani itu prape wong tuane kekalih. Amin. Besoke dadi wong sing baja donya akhirat. Nggih. Mugi kagem keluargane Pak Imam nggih. Bapak Imam nggih. Heeh, rezekine sansaya kebak. Amin. Saya lumintu samu barange. Nggih. Saya lancar rezekine. Amin. Mula kuwi to sunate putrane iki ya nimbali Wahyu Manggala. Wahyu Manggala nang besi kene wis kaya dulure dhewe. Saya heeh saben-saben acara ngono kae. Hmm. Imam tak kira sedekah bumi nih Mas. Tak kira iya lho Nti. Lah yo piye? Panggonane luar biasa. Luar biasa. Saya tak bingungi mung siji tok. Apa? Kok nek pipis piye? Nek pipis ngenteni nek wis peteng. Ya Allah Gusti, nek tak apa. Sing penting sedina sewengi muga-muga pinaringan terang ya. Nggih, amin. Aku ora iso mbayangke yen kowe karo aku ning pinggir lho ya. Oh, jujur kok kenter. Jadi niki mau nggih men wonten pamundutan kok sayang? Nggih. Saking Bapak Taman. Oh, nggih. Pedak nyuwune wonten caping gunung. Saping gunung. Alolo. Alolo. Tadi yang dari samping gak ono ta? Ndak ada. Tak kira lek iku gedur iku mau pamer tok nawa kok. Tak kira tiwas pripatku asu bundir ngono. Aku iya didoya atusan mau lho. Ya wonten caping gunung Kang Mas niki. Spesial Pak Taman nggih selalu hadir nek manggolo main Rembang kene. Nggih. Juga buat besti-besti yang hadir, jari niatun, Nonik, Mas Andi dan kawan-kawan. Yeah, Mas Arif. Serut. Juga yang lagi nonton live streaming ya. Yeah. Bareng RHS Production. Monggo katuran nonton capek gue dong. Bersih gampang. Sikir siang. Mas Andi sih gue barang selalu rindu nih. Panjelnya saya. Selangkah di si Antiang kan Oma? Selangkah di si Antiang.
iku panah. Wis kaya Joko Tani. Mbok bedil kok ngisor. Iku wis dianiayane jero aku ate. Penting ora dipiso. Wis. Bisikan rindu. Bisa rindu nek sing nyanyi aku leh. Nek dhewe sing nyanyi. Audu billahi minas syaitonir. Wes ora ana setane wis lunga dik cari. Kowe kok nyanyi pantun janda? Eling-eling. Ayo. WML, not siang semuanya. Yo.
Sekarang mulia baru.
yang ada di sebelah kanan sampun nggih Mas nggih. Ini tadi juga ada susuan dari Mas Andi selalu rindu kok dikasih bonusnya tayuban nggih. Apa bose? Apa iki? Takut banget iki isine manuk lho, Cak. Manuk. Sing tak wedeni iki ngono kuwi lho, tas. Gek ije urip lho. Takut ditatal. Ah, iya sayangku. Ini dari Albin aja nggih. Suwunane wonten pacobane ngurep iki kok nah. Pucuke apik lincip. No. Sakno lho iki kok iso dikerangke ngene to mase. Ya wis nanti lagunya dikasih ya. Sawerane manuk labet. Cara manuk tenan. Ya Allah Mas, manukmu teh unyuk-unyuk kemanjaan ngono to. Ya wis saya ada selalu rindu. Lagi iki aku untuk saweran manuk. Manu Ewo. Ya Mas selalu rindu ya bersama Mbak Ani. Permintaan dari Mas Andi, ayo. Di, Mas Urep apa durung? Loh, Mas, kok mati kayak gini? Oh, Aden. Gimpun, istirahat saya naik ono. TKP ini nanti lah, TKP lah. Ayo sing rasa tutup TKP iki tutup lho. Mentul-mentul iki kok nek dinggo goyang iki piye? Tutup dur. Tutup bul ke sing rasa.